Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ya kamarnya saya kesek malam 3 mandi. Nah, saya ke. Misalkan anggulangan gimana ketahuan ngegas sih. Ini mau menjajakan Bapak Yatim. Iya, kita yang melayu jarane bul sikile dhewe sing ngentrek-ngentrek gaya wis. Iki sama diborong Bapak Yatim. Iya. Bareng anake putune. Pak Yatim. Belum. Masuk bisa kan barang. Iya. Oh, Mbak Lina men gawe status turangga dadakan. Ayo turangga dadakan. Ayo Mas. Hati ya Mas. Ini bisa ikut budget undangan ya Mas. Iku ndak sing gedrek musuh Mas merah bikinan kane Mas. Enggak ada aku mulai Mas.
Bukan malu.
kepeling karo eling Prambanan. Ya. Arep apane sik iki? Ya, kepeling sik. Ah, bencik ya. Tolong, bisa nggak ninggalin ke kanan aja? Rukun Islam kang limo puniki ketindakno mring para sesat